Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukrulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa qurrati a'yunina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasruhu wa wala. Amma ba'du, fa aqulu la haula wa la quwwata illa billah. Ulama al-izzah ngarsanipun para alim, para bapak-bapak kiai, dalah para bini sepuh, utaminipun sesepuh kita pun Bapak Ki Fathul Mubin, Bapak Ki Ali Maftuh, dalah para bapak-bapak kiai, ibu nyai kang sama rawuh sedaya ingkang kita taklimi lan kita mulyakaken. Yang terhormat pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Purworejo ingkang kita tenggo-tenggo rawuhipun, sebagian konco pengurus majelis wakil cabang NU Kecamatan Kemiri ingkang insyaallah tasih wonten perjalanan, konco-konco pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Samping, baik jajaran Suriah maupun Tanfidiyah, ugi konco-konco pengurus badan otonom, hadir ibu-ibu muslimat, adik-adik fatayat, konco-konco ansor, bangser, ibnu IPPNU, dalah sumrambahipun sedaya warga Nahdiyin wonten ing Desa Samping. Kanthi rahmat lan nikmatipun Allah ingkang kaparingaken saha katampi kita sedaya, enjang menika kita wagen sesarengan hadir kempal wonten ing adicara pelantikan pengurus NU ranting Desa Samping masa khidmah tahun 2021 sampai dengan 2026 ingkang pun selenggarakan sesarengan kalian pemerintah Desa Samping, NU ranting Desa Samping, muslimat, fatayat lan GP Ansor. Hal menika waget kaleksanan kanthi lancar, boten manggih aral setunggal punapa. Mila monggo sareng-sareng dalem dherekaken somo ngekroaken syukur dhateng Gusti Allah kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam selalu kita suwun mugi tansah kawuhaken kaparingaken dhateng panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Para rawuh hadirin wal hadirat dalem sowan menika yektosipun namung sadherekma netepi timbangan. Dumugi mriki papan dilalah kapetang langkung gasik ketimbang kanca-kanca. Mula member nek ketiban sampur nembe kula pun panggil supados nyambut atas nama nyambut artosipun kenangan iki kangge kawula supados nyambut atas nama MWC NU Kecamatan Kemiri ingkang nyuwun sewu pangapunten ingkang kathah yektosipun hari ini MWC NU Kecamatan Kemiri setelah
di bawah kepemimpinan Bapak Kiai Ali Maftuh dan Pak Kiai Mustafa Khairun mendemisionarkan diri. Setelah demisionar lajeng pun wontenaken reorganisasi utawi kepemimpinan yang baru, amanat saking konco-konco pengurus ranting dilalah menika kawula supados nderekaken wonten ing Rois Suriah. Lajeng Bapak Haji Muhammad Arwani menika ingkang nggahi wonten ing ketua Tanfidiyah. Maksudipun hari ini pengurus MBC nggih saweg tiyang kalih niku tok. Janten wong loro tim, dereng wonten wakil, dereng wonten bendahara, dereng wonten napa-napa niku. Kemarin ada generasi kita dari mahasiswa dari Universitas Nahdlatul Ulama menika badhe mengikuti festival nopo kula kirang paham wonten ing Temanggung yang harus ada rekomendasi dari MBC. Menika nyuwun tapak asma. Sebelum saya tanda tangani kula konfirmasi piye iki dosa apa ora. Wong ngono pelantikan, konfirmasi kepada PCNU. Ini Bu, jawabanipun panjenengan dan Pak Arwani hari ini sudah sah menjadi pengurus karena memang dalam majelis forum yang sah yang terpilih panjenengan. Lah, lintune jenengan iku cenderung ngono, ngoten. Bila kula tanda tangan, berarti ra dosa ora. Wis tanda tangan. Nah, sakniki kon nyambut atas nama MBC sah. Dan kenangan luar biasa. Keranten menapa sepisan nggih perdana ping pindho rungono kancane. Dadi niki ada rois tok, ndas tok. Rungono tangane, rungono dodole apa meneh wetenge sikile dene wonten. Mulane nggih wau teng lebet nggih ramangan kula. Kowe iki ndas tok masalah. Umpama pangano nek dicangkem ya metu meneh wong rono gulune. Mula naminipun rois. Rois niku maknane ndas. Nyuwun sewu pangapunten menika yektosipun kecuali atas nama MBC supados nyambut nggih kagem menutup kegelisahan panitia nggih mawon. Gelisah napa PCNU lho ana sing teko ya. Kula pun nganggo jas PCNU niku ora dianggep kadung kepilih dadi ndas MBC. Mila nyuwun sewu pangapunten dalem matur sepisan atas amanat pengurus-pengurus ranting NU dalam konferensi MBC Kapengker ingkang menyepakati kawula supados nderekaken panjenengan sedaya ngenipun khidmah wonten NU bersama kalian Ketua Tanfidiyah terpilih Bapak Haji Muhammad Arwani MA. Sepisan kawula nyuwun pangestu dhateng panjenengan sedaya khususipun dhateng para pinisepuh ingkang rawuh menika khususipun lan pinisepuh wonten ing saindengipun wilayah Kemiri. Monggo sareng-sareng kawula nyuwun pangestu mugi-mugi pun paringi kegiatan kesabaran lahir batos waget sareng-sareng panjenengan khidmah dhateng Nahdlatul Ulama sehingga waget mengerjakan melaksanakan tugas-tugas ingkang sesuai kalian harapan lan kersanipun para pendiri Nahdlatul Ulama sehingga kita waget kaakeni dados santrinipun pendiri Nahdlatul Ulama Hadratus Syekh Ki Haji Hasyim Asy'ari. Amin Allahumma. Nggih, ingkang baku namung menika para sedherek. Doyo-doyo men diakoni santrine Mbah Hasyim mergo Mbah Hasyim sampun masyhur dawuhipun sapa sing gelem ngopeni NU mongko tak anggap dadi santriku. Sapa sing dadi santriku
tak dongaake sak keluargane husnul khotimah. Dawuh niku masyaallah masyhuripun lan pinercaya kathah buktinipun. Sering kula matur, seandainya Mbah Hasyim Asy'ari menika seorang nabi, maka dawuh niku merupakan hadis ingkang sahih, hadis ingkang banyak buktinya. Sadurunge ngaten menika ingkang paling pokok maksudil adzam kita anggenipun khidmat dhateng Nahdlatul Ulama. Penggalipun adhedhasar dawuhipun Bapak guru kula, sang guru besar saya almarhum Simbah Ki Haji Abdurrahman Khudori Tegalrejo. Menika nate dawuh dhateng santri bahwa nek nang omah mulang ngaji, lah nek berjuang kuwi kudu organisasi. Dawuhipun Batur, nek arep berjuang ya melu ngopeni organisasi. Nah, organisasi ingkang kita maksud nggih Nahdlatul Ulama. Nalika dawuh mekaten Mbah Yaitur kula priyambak belum begitu paham, belum begitu ngeh berjuang kok kudu organisasi. Rumangsa kula nang omah mulang ngaji ya wis berjuang, ngisi selapanan ya wis berjuang. Tapi dawuhipun Batur kuwi yo iya nek arep berjuang tenan organisasi. Setelah masuk dalam organisasi Nahdlatul Ulama, ternyata di situ ditemukan berjuang ingkang saestu pancen nggih tenggene organisasi dadi pengurus senajan tur sak derma dadi seksi paribasan seksi asah-asah. Nek tercatat menjadi pengurus pasti sekian persen dalam hati ada rasa tanggung jawab. Nah, di dalam organisasi perjuangannya cetha-cetha rapi, ada perencanaan, ada pelaksanaan, dan ada evaluasi. Kita wonten ing kepengurusan NU baik MBC Majelis Wakil Cabang maupun ranting. Nuwun sewu. Berjuang merjuangaken warga Nahdliyin babagan nopo, babagan pendidikan wonten, babagan ekonomi wonten, babagan kesehatan wonten, bab apapun lah yang telah disepakati oleh rapat kerja pengurus. Ketika kita rapat berarti ada rencana. Di dalam rencana wonten rencana jangka pendek opo, jangka panjang opo, termasuk santunan anak yatim. Dimanggaken dateng ini ranting anu samping santunan anak yatim ini termasuk jangka pendek opo panjang. Sing jelas tahunan. Gitu nggih. Ini namanya ada rencana. Setelah ada rencana, ada pelaksanaan. Kapan dilaksanakan? 10 Muharram. Setelah dilaksanakan, karena ini organisasi, pasti ada evaluasi. Wingi kae kepriye santunane? Cah piro, oleh piro, sijine oleh piro. Inilah yang dimaksud Mbah Yaitur nek arep berjuang ya organisasi. Benten kalian Mbah Kiai berjuang ya berjuang temenan. Nek cukup sak derma ngisi selapanan. Selapananipun ahad pon paminipun. Tiap ahad pon siang ngaji berjuang leres. Tapi nyuwun sewu. Benten kalian perjuangan di dalam organisasi. Bentenipun rencana mungkin ada Mbah Kiai arep nerangke bab wudu, bab sholat mayit dan lain-lain. Setelah dilaksanakan, alhamdulillah terlaksana. Tapi dumugi evaluasi benten kalian organisasi. Ndak ono sing mengevaluasi hasil pengajian selapanan. Boten nonton. Ayo selapanan dievaluasi. Kayak ini pengajiannya kiainya kepriwe, balik ora pas nerangan umpamane. Gue alergi besok malah foto ora berfungsi. Tidak ada evaluasi di situ. Apalagi evaluasi hasil didikan tarbiyah pengajian yang disampaikan. Betul nonton belas anggota selapanan ing sini wong piro, kathah nek yen kula biasane penyakit wong NU ngoten niku Pak. Minim data. Wingi selapanan piro rame akeh, ngoten tok. Wong piro? Yo.
Angger tekan wong pira datane pun jelas blank. Umpamane ana 70 ora pas 70-an ngono tok. Ana aneh mesti. Lah terinspirasi kalian dawuh data evaluasi Mbah Dul. Ben kula selapanan Senin Legi badhe dhuwur. Ibu-ibu niku dalailan, Quranan, tahlilan, yuk ngaji. Ketinggal kuatah. Ya tak takoki jane muni ketoke akeh banget nganti dolan Joko Langgar barang. Ana wong pira to? Iku paling-paling rodok lumayan iku standaripun lenggawe snack pira ngoten. Wah, snack iki 100 punjul. Mula dereng marem. Wis dilakon bocah pondok jar kala-kala didata. Oleh data itu iki mungkin dadi daftar resmi, dadi umpama mati barang di Fatihai nah. Didata temenan semakin tak 100 muncul bosan didata temenan paling-paling 70 jebul sing 30 cah dolan, cah cilik, mbahne nggawa putu loro. Lene nggawa ponakane wae manper. Wong sing digawa ya cangkem kabeh. Dadi ora Senin ya dumani kabeh. Tekan nggon data melu masuk ning basa dicatet. Lha iki cah cilik belum masuk umur. Itulah perbedaan perjuangan di dalam organisasi. Ada kedisiplinan, ada kesungguh-sungguhan, ada tanggung jawab. Sehingga organisasi Nahdlatul Ulama menikolah ingkang kita antepi organisasi ini para kiai, para ulama ingkang ala thariqati ahli sunnah wal jamaah nahdiyah ingkang insyaallah waket dados mergi wilujeng lan bejo mulya kita donya ngantos akhirat. Allahumma ampun ngantos kita terkecoh dengan kalimat-kalimat orang yang sengaja membiaskan keorganisasian. Rasa NU-NU-an lah, sing penting ibadah. Nuwun sewu Pak, nek ora ono NU mah ora iso ibadah. Sebelum kita beribadah NU sudah berdiri. Kadang-kadang malah nyuwun sewu, teng sisi wetan mriko ning mboten sisi mriki. Nyong saurunge NU wis dadi kiai. Wih, wagem temen. Wong sing gawe kiai niki malah NU. Jenengan nek pados kiai tenggene NU, Pak. Pinter kaya ngopo ngalim sundul langit nek ora NU, ora bakal entuk label kiai. Paling-paling ustaz. Sehingga Indonesia para habaib zuriyah Rasul kajen dihormati. Ini adalah hasil dari tarbiyahipun Nahdlatul Ulama. Nek jalan kula ceritane daerah Timur Tengah, Pak, Masya Allah, zuriyah Rasul tidak semulia di Indonesia. Ning sing iso mahamke marang warga bahwa zuriyah Nabi iku kudu dihormati niki para kiai, dan kiai itulah hasil tarbiyahipun Mbah Hasyim Asy'ari lewat organisasi yang namanya Nahdlatul Ulama. Cuman bagianipun ki mawon ikan posisinipun piyambak-piyambak, ada yang pada mustasar, ada yang pada suriah, ada yang wonten ing tanfidiyah. Seluruh kiai menika nderek murid-murid Nahdlatul Ulama. Ya ora Nahdlatul Ulama, ora itu level kiai. Kula kemutan sangat nalika tahun pinten nggih Raki Supewro sebelum tahun 2010. Saat itu masa-masa genting dalam masalah nopo serangan akidah di luar ahli sunnah wal jamaah. Mula sampai hari ini masih teringat dan terngiang apa yang harus saya lakukan ketika waktu itu didhawuhi dening Abuya Ki Haji Muhammad Thaifur Mawardi, yang beliau resmi menjadi kepengurusan Nahdlatul Ulama PJNU Kabupaten Purworejo pada jajaran Suriah. Kok Suriah? Jajaran Mustasar. Kowe waktu niku genting oh nyuwun sewu.
menawi boten itu nalika badhe duginipun MTA. Sekian kali rapat, saya rapatnya di Gedung Jari, Pak. Lan gongipun Mbah Taifur dawuh, kiai-kiai sepuh kumpulke nang kene. Kuwi ngampun dawuh sebab kula dianggep cah cilik sing kepenak dikongkon. Terus sing ora patek ngerti tata krama dadi sowan kiai gede-gede ora patek wedi. Saking bodhone. Akhiripun alhamdulillah waktu itu rawuh Mbah Kiai Halwani, Mbah Kiai Masrur Afandi, Mbah Kiai Wahib, si Mbah Kiai Ja'far Samsuddin, si Mbah Kiai pokoke sing sepuh-sepuh niku, Mbah Kiai Abdul Wafar Sulaiman menawi itu. Waktunipun dalu lenggah wonten niku wonten dalem Gedung Sari. Rembugan. Ya Allah luar biasa nikmate. Wuruh macam-macam rembugan. Karena memprihatinkan kondisi warga saat itu, warga Nahdien khususnya yang terancam dengan akidah di luar ahli sunnah wal jamaah. Yang akhirnya dalam majelis itu minimal menelurkan 3 poin utama. Antawisipun inggih menika Abah Taifur dawuh NU gawe rumah sakit, Mbah Halwani dawuh gawe radio. Terus setunggal malih kula ragi suping dawuhipun menapa? 3 menika ning alhamdulillah ngantos sekian periode nganti saiki loro rumah sakit. Lan loro radio deh. Abah Taifur prihatos sangat ketika terjadi gejolak di dalam Nahdlatul Ulama. Bahkan nyuwun sewu kepundhutipun Rais Suriah PCNU Purworejo, panjenenganipun Kiai Haji Raden Abdul Hakim, ingkang langsung ngelingke pertama niku malah Abah Taifur. Kowe gak diopeni kowe kepengurusane. Iki supaya kita paham bahwa dimanapun ulama kita, ulama salaf, dimanapun kiai kita, pasti bisa dikatakan pasti beliau adalah bagian dari pejuang Nahdlatul Ulama. Kulo prihatin nek ana wong desa dijak organisasi nek kok malah harus yang penting ibadah. Nuwun sewu Pak. Lek dhewe iso anteng ibadah niki mergo ana sing ngurusi. Nika lho sing sering dipun aturaken. Al-haqqu bila nidhamin yaghlibul batil binidham. Perkara hak nek ora runtut tegese ora diatur, tidak terorganisir, ini akan mudah dikalahkan dengan perkara batil yang terorganisir. Ya orang NU Pak ngaji nih bocah-bocah bu. Walaupun tidak secara langsung anggenipun ngatur. Wong sampun pernah terjadi madrasahan sonten atau katakanlah ngaji langgar bocah-bocah niku bubar gara-gara kalah karo Toprak Doro. Lho ngaji nang langgar niki al-haqqu, perkara sing hak ning mergo tidak diatur. Lho terkait napa terkesan nalika wonten ing Desa Winong damel persatuan. Kula namani format forum majelis taklim. Nek silaturahim secara organisasi format menika tenggen kiai setunggal kaliyan setunggalipun alam-alaman takon. Ten mriki sing ngaji pinten, Pak? Terus jam pinten dan seterusnya dan seterusnya. Monggo, alhamdulillah PCNU sampun rawuh. Berarti niki upahe nek dicopot. Teng mriku niku nyuwun sewu, ada salah satu Pak Kiai kang sampun sebel, Pak.
mergo ngadepi bocah ngaji niku repot. Dikerasi ngesuk ra mangkat. Ora dikerasi, ora gelem mikir, lek ngaji akhire ra karuan. Akhiripun Pak Kiai niku sampun sambat lah, kula sak tekane mawon lah. Ana cah teko ya tak wulang ora ya wis. Ternyata ada salah satu wali santri ingkang wadul lha niku Pak. Winginane anak kula pun mangkat. Ning jebul dugi mriki Pak Kiai dilalah pas mangkat ngarit. Dadi Pak Kiai rumangsa nek ra ana cah teko, tinggal ngarit. Jebul pas mangkat bocah teko ya Pak Kiai tak sumuni mulangane malah ngarit cah cilik waduh prei tekan rumah tiba disinani mamae bali wae ra sedo ngaji prei lah prei apa Pak Kiai ngarit. Inilah al-haqqu bila nidhamin, perkara hak ning ora diatur. Ya bilbul batil binidham, kalah dengan perkara sing batal ning diatur. Kaya ngopo omsete tomprang doro. Lombane dengan level Jawa Tengah, Pak. Mungkin kalau cok diliwati masalah. Duwe tangga desa iku pun levele dhuwur. Wangge muni final cara lombane niku walah sing pake mobil-mobil mewah. Wah jebul pancen diatur tenan. Maka semangatnya luar biasa sampai sing tukang ngeculke wae semangat. Ora ana wong ngeculke doro kok klidhaliti, mesti mlayu. Aku motor ya ngebut. Kok iso sregep ternyata ya ana uang bensin, ana uang rokok, ana sangu, ana pulsa, dicekeli alat komplit. Makin badhe toprang dina apa jam pira komunikasi kalian kanca. Dene nek madrasah ndak ana komunikasi. Jam pira mlebune esuk prai ora, suran kepriye dan lain-lain. Nah niki diantaranya kita berorganisasi. Nah betul ulama. Termasuk NU Ranting desa samping menika yang sampun rutin melaksanakan santunan anak yatim. Hendaknya ada evaluasi. Wis pokoke anggere pengurusi kumpul jagongan mosora ana sing dirembuk. Termasuk menawi wonten panggenan kawula mendeteksi bocah yatim sing wis umure rada mepet balik sing kira-kira tahun ngarep wis ora katut. Iki perlu dingerteni sakniki Pak. Iki sampeyan terakhir tahun ngarep wis balik kok wis 15 tahun umpamane ngoten niku. Sebab nek ora dingerteke lare iki kadang ngarep-arep. Bahkan ada yang baik sekali ketika sudah terakhir kira-kira tahun ngarep wis ora katut niki dia bahasaken mengentaskan anak yatim, bahwa tahun ini penuntasan atau pengentasan anak yatim ada jumlah 2 anak yatim. Insya Allah tahun ngajeng sampun balik, maka kita bekali langkung kathah untuk modal hidupnya seperti apa yang diharapkan, dia bisa mandiri. Kancane umpamane oleh 50, dhek oleh 150 men gitu ku cempe. Ini modal urip. Sebab itu tahun ngarep wis ora itu saka santunan. Antaranipun ngaten menika. Tasih kedah dideteksi malih. Kadang-kadang saking warga lapor ning ora mudeng. Sing penting cairan duwe bapak. Jebul pegatan. Kuwi ora yatim, Pak. Mboten yatim nek duwe pegatan. Sing yatim niku nek sing bapake ninggal. Bapak ini lar, tur bocahe durung balik. Balik wis standare 15 tahun. Sadurunge 15 tahun arep nakoni, sira wis metu manine pun ora kepenak temen ya takon. Standaripun wis balik antawisipun mekaten. Wis punjul sekali masuk pun boten yatim malih. Dadi guyonan wau ndak tak tawa-tawa kira ana sing ngemek niku. Akhire sing mek bojone kula dhewe. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, mila monggo
kanca-kanca pengurus majelis pengurus ranting NU Sampi ingkang sakmangke badhe dipun lantik dengan dasar ingkang pokok kita khidmah dhateng NU, khidmah dhateng ulama, gayuh keselamatan dunya lan akhirat. Lah keranten kawula pun pitados wonten ing MBCNU Kecamatan Kemiri. Salah satu bagian dari MBCNU Kemiri adalah Desa Sampe. Sepisan kalau sampun nyuwun pangestu kaping kalihipun nyuwun pangapunten panjenengan kanca-kanca pengurus jangan membayangkan kados situasi nalika tasik normal. Situasi normal Kemiri itu dadi andalan, dadi kebanggaan Purworejo. Sulapanan sing wawuh wong 3.000. Wamban selapan ahad pun bisa tertampung dana infak 6 juta sekian. Dan kantor MBC pertama se-Purworejo adalah yang punya Kemiri. Walah Kemiri ngantek saniki wis luwes nek arep direhab ning MBC liyane kedo tuku lemahe. Kedo bangun. Wong sing duwe fasilitas mobil umat jenengan badhe mresakaken napa sederek ingkang sakit kering mawon MBC Kemiri bagian mobil umat utawi mobil ambulan siap mengantarkan, siap melayani dan seterusnya. Cuman kula maturipun mboten sah bayangke nariana hatpon wonge 2000 niki musimipun musim pandemi. Artinya apa? Ya saiki ayo saiki berbuat apa yang dibutuhkan saat ini ngoten mawon. Sebab sebagian warga sebagian kanca niki ana sing angen-angen wis pokoke sok anggo wis normal narian meneh. Rombongan ambara hatpon wonge 2000 3000. Ming mikire ngoten tok. Ya saiki ya sok anggo wis normal, ya saiki ning meneng bae. Padahal takon normalnya kapan? Embuh. Kowe dadi pengurus asam urat. Ora iso obah. Maka kemarin kita sepakat program unggulan kita wonten ing periode menika adalah satu babagan pendidikan. Kita mangertos anak-anak kita ingkang sami sekolah kados nika nasibipun. Yang kedua adalah yang kita unggulkan adalah babagan ekonomi. Terus yang ketiga pun babagan sosial. Samangke supados dipun rancang dening kanca-kanca Tangfidia nyuwun pangestu ning ampun bayangaken gebyar. Aja gebyare sakniki ora usum. Saiki apa sing dibutuhke warga, ayo bareng-bareng itu sebagai khidmah kita datang NU, insya Allah saged kangge bukti bahwa kita diakoni santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Amin Allahumma amin. Justru hari ini yang lebih efektif untuk menjalankan kegiatan adalah konco-konco pengurus ranting. NU saiki sing mlakune terlurus istiqomah rapate ana kendala niku malah tingkatan ranting, Pak. MBC mending ning kudu disikapi. Nek wis PC munggah berat karena memang situasinya tidak mendukung. Kalau tasik wonten jajaran PCNU sing tasik sak menika nggih menika bagianipun wonten ing LBM, Lembaga Bahsul Masail. Winanipun sepakat setulegi kala wingi pun siap gedang ambon telung tundul siap beras ketan wis dikum ya sing kegonan niku teng MBC Banyurit pun napa-napa wis disiapke taruh wis dipasang dilaksanakan besok Sabtu ning Kemis sore diparani petugas petugasnya ya minta kotok sebaiknya jangan dulu ngoten dong. Lah panitia kok kalau mau desa wah ora kepenak. Mbok diaturno wonge ora patek akeh wong Bahsul Masail iki ora kaya pengajian akbar sing rawuh hanya kiai-kiai saja. Ning karena namanya adalah Kabupaten Purworejo. Bayangannya 16 kecamatan. Berat, Pak. Akhiripun ya terpaksa
ya cancel. Kita membawa bendera NU, menyelamatkan marwah NU juga, gimana sakit. Padahal undangan Basmasil pun beredar. Bapak kula pun tidak. Kula pun pesen kalian kanca-kanca, wis dole undangan dikabari, ku ndak do mangkat. Malah jebul bapake dhewe ra kekabaran. Berat Pak. Tingkat kabupaten ke atas untuk melaksanakan nopo kegiatan yang semacam ngaten menika masih belum selayaknya untuk bisa jalan. Tapi justru level ranting menikolah, ayo nariahan, tahlilan, kumpulan nopo tetep karena apa? Sepisan levelipun desa pingkali saakeh kumpul nang desa ya ora kaya akeh kumpul nang kabupaten, sehingga terkesan perjalanannya ini insya Allah stabil pinaringono istiqomah. Amin Allahumma amin. Saatnya kita untuk berkhidmat semampu kita. Apa yang harus kita laksanakan dalam situasi seperti ini? Insya Allah kita sedoyo mangke badhe kalebet dawuh alhaqna bihim dzurriyyatahum. Muga-muga dirombonge rombonganipun Mbah Hasyim Asy'ari wa aqwanihim. Amin Allahumma amin. Boten prayugi matur ingkang langkung kathah, walaupun belum dilantik kawula mengucapkan selamat kepada konco-konco calon pengurus ranting NU Desa Samping periode 2021-2026 yang sebentar lagi akan dilantik. Setelah lepas nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.